Ya diaturke langgam sik. Aku tak nyuwun anu sik, nyidam sari sik. Nyidam sari dibawani sing bawa Mas Gareng. Aku. Ayo no. Lah iki kok lagu apa? Udah. Yang sabar, yang tenang. Ora apa-apa lho, mamerna karo masyarakat kene. Iya, udah Lamona lama. Kang Gareng ke suarane api. Iya, suaranya bagus. Suaranya bagus. Suarane apik po asu kire. Aja ngono ta. Omongane ra enak. Mas Gareng, jangan gandrung putri cacahe loro. Siji Niken, loro Mbak Ciblek. Wis, ayo. Ya, kamu pilihnya yang mana? Aku mau gandrung karo Gareng. Apa? Mau. Aku kepengine digandrung karo Pak Wali Kota. Wah. Keduren ya. Oh, senengane wali kelas ora nyandak wali kota. Wali muridnya wegah. Ayo, monggo, ayo. Arep gandrung sapa sih Mas Gareng? Ayo sing genah enak disawang ya iki no. Ya. Lah panggirnya ora enak disawang. Mengko yen isih kurang. Tapi mengko anggere njaluk wedang kopi maring aku awas. Lah kowe dhewe ngombe kopi njaluk panitia lho. Ayo ya. Iki sing diarani yen kowe mangan urung wareg tanduk separo. Lah kok Loh, ngono? apa aku dilahirna nggo tanduk-tandukan? Lah witekno yen siji kakean no. Ayo. Ya Duh wes. wong ayu. Monggo Mas Gareng, ayo. Duh wong ayu. Mengko anggere maring aku ya duh wong ayu. Ya. Ya. Ya yo. Aku aja pekewo karo Pak Kapolda anu kowe tak ulehke saiki lho kowe. Lah ngopo kok sia-sia? Lah witekno pas ning kene bolone Pak Kapolda. Loh ya jelas ya. Kita kan Banyumas ya Pak Kapolda. Iya asik. Besok karo ke Prokerto bareng ya. Alah Pak kemayu. kalau buat latihan ajar titis ini bagus ya Pak. Untuk ajarane Mbak ta. Maksudnya nyong anu apa sih? Ayo. Luru Ayo. Pepujaning ati. Jen. Mumpung ada omah kok. Neng kan nonton ke streaming. Oh, iki di streaming to? Ayo no. Streaming saka Tribrata News Polda Kaltim. Anu, sorry mah, cari uang mah. Wah, nyeluke mamah. Oh, bojoku jenenge bojoku jenenge Salimah. Oh. Tapi kan wis kalau di streaming. Ya wis ra apa-apa. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Anu neno. Ganti aku ya, Mas. Ya kose sabar dhisik. Harus ada instruksi dari dalangnya. Oh, dari mengko angger lampune wis dipateni panggunge dikukuti Tapi kowe. aku, ya. Berarti aku jare kayak teratag apa? Ayo. Apa mong awakku dhewe. Kene maju kene. Aku kepengin pamer karo Pak Wagub ben kepengin. Ya ora lah Pak Wagub ya ini. Hop, ganti Duk, ngerayu Mbak Ciblek. Ayo. Kadewe sancang-ancang loh Mas. Wis ben, ayo. Ganti Mbak Ciblek. Ayo. Ngerayu ketipung. Ayo. Apa Mas? Ora apa-apa. Apa tuh mon ketipu nganggo bayak? Ora, ngerayu cewek sing ngirungi mancung. Ayo. Iya mancung melebu. Ayo. do dewa apes awakku. Wes. Jawa Togo kok apes awakku. Nah kok kirane ora gelem ora apa-apa ngene Mas Woro munggah. Mas Adar aku ana serpe iki. Mas Woro selirane padha aku. Loh, Oh, ya apa? ora apa-apa sing penting kan Do dewa Jawa Togo. inggih Kang Mas Kamandopok. Kamandoko kok Kamandopo. Kamandopok, Mbok. Kamandoko. Oh iya. Kamandoko, carane Kamandoko karo Cipta Rasa. Karo lutung Ning kesarung. Kamandoko ya ora. Lutunge kesarung ya Rika. Oh, aku toh? Iya. Enoe, ayo. So
mring wa mlaku dhewe kana kemayune Lah ceritane angger wong ayu kan mlakune iki lho. Sik, aja rebutan. Sik, gandeng ceweke loro to iki. Heeh. Lanange ya loro kudune. Sapa? Sijine adik sampean. Sapa ki? Mas Bagong. Oh. Ndi Bagong? Ayo kene. Gak wadi. Ayo Mas Bagong kene. Bagong. Ayo kene, mentaram. Turun. Sarwe sarwa. Ayo. Yo. Golek mik. Kayak. Wah, tujune kok iki ketekan bolo aku. Sedulurku nyusul. Oh, ki adikmu Nah, apa iki rek? lho, dikapak-kapake nadyan beda pilihan ning nyusul. Iya, wes sembah nuwun. ya. Wilujeng rawuh para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. Amin. Wilujeng dalu sedaya iki. warga Balikpapan. Nggih. Ora ora kok bagonge wujule cononen. Lho, iki ngono anu. Iki ciri khas adikku Bagong ngene Oh, iki. ciri ngono. khas. Mustikaning jagat. Oh, mustikaning jagat dadi Nggih. nang wudel ya. Lah, Nganti menjoto kaya gue. Ah iya. Lho lah iki wong ciri khas kok. Lah Wah, iya. niken sajae kesengsem karo adikku Bagong. Oh, kesengsem. Lali. Jangan awis karo Bagong. Kuwi tempelan apa asli? asli nduk. Asli. Oh, Lah, angger pernah- tempelan harus dijaluk Bagong kok. sing udele bodong ya goriki. Monggo Lah, wong jane pernah- liyane Petruk sing bodong iki. Ngapunten wong pernah duet waktu Mbak Niken Lho, SMP. tau duet SD. lho. Tahu duit tapi kan orang ngetokne udel. Ya pangkle. Iki mau gara-gara Wis to. golek wangsit. Nah, dikulinake jejer, kulinak. Kene. Kene, maju. Ayo, wes saiki Mas Bagong tak gathuke karo Mbak Jiblek. Mas Gareng karo Mbak Niken. Oke. Aku karo Bagong kurugan wetenge tok wis mlekenet. Oke. Gede banget. Iki iki petingan lho. Plek. Apa ta? Iki abang petingan lho. Pedingan piye? Ora- Loh, Apa? lah kowe ngerti wayang nganggo kalung klonthong sapi iki lagi iki. Yo, Iki jane Bagong apa sapi? Bagong lah wingi golek suket, Kang. Lah, ya Makane bener. terus nemu wangsit ndelalah mustikane nempel. Oh, mustikane ngemper. nggih. Oh, Bagong iki turu emper to? Nggih. Ayo tutuke sik, Ayo tembange. tutuke, Gong. Ayo. Kenal Mas Bagong. Besok Jadrum, kapan besok katekan? kapan? Yo. Mat Besok kapan kowe Oh, piket? Bagonge budeg. Besok kapan? Mas Gareng sing tutuke. Yo. Oh. Besok kapan katekan? Neno. Iki nembang ora iso, isone mung ngeler udel tok lho. Iya. Lek lagune iso. Jejer lan wong ayu. Ngene Mas Bagong. Aja sampe kalah. Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri nyidam sarias Yo, monggo langgame nyidam sari bareng-bareng gamelan kali musike. Yo, Monggo. Ayo. tarik, sor. Monggo Mbak Niken. Buka celuk. Monggo. Keyboardnya donake, Mas. Bang idam sari. Maragi mang
Lah kangen dangdut ke. Ayo Mas, nganggo ketipunge Mas. Ora. Pakai musik biar asik. Yo. Maya bengi udan krimis wis suwis banyu kang tumetes dadi saksi kenekut nangis mbok bisa tak sewang jroning uripku yen naran mas liramu sungilire angin tansah dadak kalbu rasa kang taat akane lara dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rena wengi bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satanane aku adaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rena wengi. Terima kasih, matur nuwun. Wis diaturke nggih. Nggih.